Dinem ngene ya. Diting ndak ngene, Diting kok ngene iku ndak nunjuk kabeh. Terus ndek bilang milih sing dia Iya, ngono. iya. Monggo. Ayo Nduk nyanyi Nduk. Wis ora masalah Nduk, ayo Nduk. Ayo udah surga. Raw apa enggak ini Mas Ayu? Enggak usah. Aku mau dimanja-manja. Ikut deh kak. Kayak itu ya. Ya, monggo. Mah. Iki rale, ana rale dong. Sing di Nduk. Mulut gemat gemot, matanya melotot. Iku Mas, rale iku Mas. Iya. Iya gak sih? Ora Mas langsung ae. Nek diweki tenan ku. Aja Mas, aja Mas, aja Mas. Nek kok aja njerumusno aku terus entek kok. Aslinya sing adike Surono ki aku takoe kok. Mbok, mendek sing karep terus ora. Mulut gemat gemot. Aku mbak wirang-wirangno. Mas, Mas, kono ku karo nyawer, dari gayeng. Nyawer nyawer yuk, nyawer yuk. Ayo sabari jelma disawerke Mas. Ayo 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 ayo.
Apa? Nyanyi dhewe ya, stasiun Tugu ya. Yo iki stasiun Tugu. Yo cus, sapa sing gelem nyanyi? Ayo. Siapa sing gelem nyanyi engko nyawer. Ayo, sing saged nyanyi. Mas Didong, ayo. Mas Didon. Mas Didong apanya sing ndrodong? Yo. Cus. Ayo Mas. Stasiun Tugu Mas Ari. Ayo Mas. Ayo Mas, gak apa-apa. Nyanyi gak apa-apa Mas. Wis sing gelem ngono. Anggap wae desane sampean dhewe Mas. Iya, enten desane iki. Monggo yo, sing pinter nyanyi sing biasa karaokean yo. Ya ning 4x4 hei. Ah, gak gentle blas yo. Wanine ning jero ya, Rom. Iya. Tidak ada yang mau menyanyi? Ada. Asik.
kawin kontrak Mas Ari mengingat waktu nggih ada nirmolo terakhir. Iki wis opo jam piro iki wis jam 3. Cus. Yo. Yang tadi siang belum nyanyi sayang. Dewi, baru main ya Mas Dewi. Mas Eko.
Sari ada Nirmala nggih. Cus. Bonus. Siap lho bocah iki dek maju. Nyanyi San. Oh duet. Mumpung Doni ngomah ya. Bonus. cipta Kulandara lho kula ndek wau niku lomban saking senenge Kulandara malah merocot kabeh ndara nggih ndak nggih ndara kula mboten mangertosi lho ndara kula ngertos
ngertose malah wonten wong-wongan sing gundul sirahe welek ndara. Kula sawat gundelane kula ndara. Yen ngono beda karo aku. Lho? Bareng nom-noman mau tak lirik tak sawah. Nggih. Mbak sesekaran sing tak gowo mau. Kados ngoten. Tes pundi ndara? Gelem mangsulke kalawan aku. Mangsulke ingkang sampun jenengan puncalke dek wau ta. Nek kira-kira apa angen-angen mungkin bisa lakon apa ora yo kan kadek. Tes pundi ke ndara? Podake blober. Pun keselen. Jebulane kula dadi lakon niku. Ya tek dadi kamando. Jalukane sapa iki Mang Leh? Niku Mbak sih. iya Apa Mas Narto? karo Kang To kuping Ya itu. Mosok jaluki lakon aku kon metu karo iki barang tak kancani meta-metu ngono. Ayo. Tak kancani barang ini kok so. Bisa masalah mau to? Sing tak sawat iku lho, sing gundul iku lho, sing budi iku lho, sing tak sawat. Ternyata kau memberikan diriku. Lho sing oncake mau jute kuwi. Dan Iki dibalekke. Iki beane mau ulehke aku to. Mau ulehke aku meneh. yo iki tandha katresnanku tak balekno karo kowe. Nyoh keting kuning. Aku nek ngerti kuning iki lakone apa? Kepareng kula ngaturaken sekar ingkang panjenengan nuncalke kalian kula Ndara Putri. Sadurunge tak tampa, sapa kan dadi aranmu coba. Kula Kamandaka. Kamandaka. Ya wis ngene, sekar kuwi tak tampa nanging aku jaluk kok agemke. Wah, Ndara Putri. Jenengan iku lho. Iya aja gondol sing kok kon mati. Disuwun ning kengken ngagemke. Behane tanggone Wis nganggo dhewe aku, Ndul. keterangane piye? Nggih mboten napa-napa nek menawi tandha sulih tresna. Lah nika kembang iki basa Jawane apa to? Bunga. Ora basa Indonesia. Sekar. Sekar pudak. Sekar puspita petak. Sekar menika wonten pundi? Diagemke ning kene. Sing jero. Pangapunten nggih. Kula niku tesih ndredeg nek ana awer wong wedok niku. Di sing redek tak cekele. Alah ndredege kepengin ora kenek iku. Pangapunten Ndara Putri. Aduh. Ya, kedanten iku. Bapakno. Durung kena. Urung kena aduh-aduh. Kenekno. Masa urung kena wis aduh-aduh. Lah ipo cara kena ya padha malah mingkem. Kaya bojoku. Pangapunten. Aduh. Lah! Ndara Putri. Namane nganti kantoko kaya ngene. Mesake kadangmu kono. Panggap. Lowone panti sodo. Panggap ramane. Kabeh para putra mantu. Nanging jero ramane. Sawise kadangmu cipta rasa kantoko. Kae ana urang kok nglumpuk nganti mencorong. Cahyane mblerengi mripat. Lho, papan kene besok karano. Siap. Siap. kadangmu kae
Wis bisa waluya apa durung? Nuwun wedal sawetawis. Mangga, mangga. Terus muni piye iki? Dia jengkak. Cipta. Iki jane dolah apa malah kaya dandan panggung. Loh. Seger. Iki lha opo kok? Iso ketemu kelawan Diajeng Ciptarasa. Sing ning jero iki mau? Iya. Kowe ana-ana ae. Ngono kelakuanem. Ya wis ora puas karo sing wedok kok kowe barang dikeki. Kok kelakuanem kok malah ngene kowe merkosa karo Mbak Kandet. Nek ngono aku ya kudu. Loh, ora Diajeng Ciptarasa to? Waduh, kelarane Tanggung jawab. Ono kekira apa iki? Lha iki sapa nek? Yayi. Iki ana perkara yayi. Aku golek kadangku dandan tadi karang kapratisan iki. Oh. Sama tuh nenjak panjangku. Kakang Damarmoyo. Aku golek kakangku banyak tronton. Halo, kadangmu Kamandaka mlayu. Ngendeng karo Mbak Kandet mlayu kowe. Aku tak nututi karo sepurane Diajeng. Jawabku iki nek nganti konangan karo sing duwe kene kowe bakal mati
Terus piye, Lek? Mergo iki larangane sapa sing ketemu karo Putri Ciptarasa bakal entuk pidana. Aku kudu piye? Kok gebredek iki kira-kira piye? Ayo, ayo, coba. Ayo, ayo. Kaya suarane wong lanang. Kadosipun kok kula abdi ae. Sapa iki lha apa? Kula abdi enggal wonten ing mriki lho. Abdi anyar. Nggih, mosok. Kula badhe mlebeti pekerjaan. Golek gawean. Badhe apa ke badhe apa? Iki ana gawean kanggo kowe. Ning jero sentenge ana suarane wong lanang. Kowe tak kok kula gandane. Dadang, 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 dadang. Kowe lawan kabeh njogo anane katentreman ana ing Ngaten nggih. asih kok malah ana culikane wong lanang iki bayane banget. Sinten? Loh, mami yang di mati. Kanggo pendadaran. Lamun to kowe kepengin dadi abdi, kae mau ono maling. Cekelono. Sangkis. Iki oyaan maling julek kaman. Ayo ya, ayo, ayo. Kamu dulu. Yen pancen dikdaya oyaan. Cuma yo kowe. Ngerti bayi kamu coba mau. Aku mujung kalah kampus. Kan itu sing papan sing. Aku ora bisa sing ngomong kowe tutuk. Aku diruntek mau. Aku pinungko tanggung jawab. Muku kiri patem boyo. Maling taman doko kudu. Gur ana ing banyu. Kosek Kowe njaluk tanggung jawab sapa? Aku tak takon. tanggung jawab. Tanggung jawabe sapa? Taman doko. Kaman Joko. Sing wani mlebu ning sajroning banyu iku. Heeh. Terus ora iso kowe kudu mati saka tembak Patmayoni. Carane piye? Apa tembak Patmayoni barang. Wis kok sagado iki ketoprak yo. Ketoprak sagado ora bener kok. Rocok gapane kaya ngono. Kawan Joko, tampan ora. Sampean pun percaya katiasan kula. Apa iku nek? Ana sajroning banyu kok jojoi tumbak Kalau jeje tumbak, malah kena usus. waduke mbredel metune nek maling niku kok kaya sumbu kompor. Masa usus ngene iki? Iki ususe Kamandaka. Ususe maling. Maling sing gong riwangun tapri. Iki dudu ususe Kaman Joko. Menika usus. Aduh. Sik. Nek mbakmu sapa? Aku yo Siliwarno dan Siliwarno. Udeng orang kowe. Sing mbok tombak ki aku trot. Loh, berarti kena silitem mo. Aku rasa dari sakmito. Ngomong apa? Pokok, Ora. Ngomong ora kowe mau. pokok nyililik. Dadi iki ususe Iki usus Kamandaka. bali ning pasir. Kosek. Lho, pasir apa? Pasir kepepe apa? Pasir piye? Pasir piye? Aku prasetyo. Prasetyo piye? Sumpah, Ah. yen durung bisa mateni sirahe Kamandaka. Mateni. Aku Kamandaka.
Mateni kok silah iki. Ya kabeh sak awake. Jarene wis mati. Durung. Iki pinangka tandha bukti. Ngono. Ayo, manut kowe aku. Nanti. Manut aku. Suwan mirsani Kanjeng Rama. Dadi atur tak jaluke ganjaran. Oke. Ayo. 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 Wun. Wun. Pas bengak mbok nganti serak. Aku lali nek Mbak Yu ki jebule budhek. Yo. Yo ngerti soro. Yo. Tuh, Wedi. Heeh. Kok dengaren kowe eling wong tuwa? Kowe iki Mbak Yuku sing ayu dhewe atik ra eling. Wis mangan yu. Wis mangan. Kowe kuwi lho karo wong tuwa ya ora eling. Mbak Yu ya urung mangan kok wis mangan, wis mangan. Aku takok, Piye? kowe wis mangan? Ngene. Mangan wis mangan. Urung? Urung. Iya. Lah kowe ndek sego, ndek sego. Ndek sego ta ora? Sego. Kowe ndek sego. Kowe duwe sego. Hah? Kowe ndek sego. Aja banter-banter aku ki wis krungu. wong. Iso. Dire ora krungu, basa banter diarani kebanteren. Wis ngewohi. Ora duwe. Anduwe. Duwe. Ora duwe lawa. Duwe lawa apa ora? Duwe lawa. Iso. Duwe lawa. Ramene kok tekok. Lawoh, duwe lawoh. Duwe lawoh ngono lawoh. Gak duwe. Ngene yo Yu. Nek gak duwe lawoh aku tak mancing. Milih pancinge. Lah aku ki ora duwe kucing. Kok iso? Wong lanang kok tekok kucing barang ki nggo apa? Pancing. Pancing. Iya. Eh, Ndi? mburi. Aku tak mancing ya. Kowe nak masuk aku tak mancing. Kowe nak entuk iwak. Mangan ya. Wong loro kowe aku. Oh, alah lele. Kok ngarepne lapangan ki ya ngopo? Iki ngopo kok iso ngamuk-ngamuk dhewe wong kowe iki ngomong ning lapangan kok iso ngamuk-ngamuk karepe dhewe. Sabar. Kowe mancing. Iya. Neng kali. Iya. Untuk iwak. Kowe nak entuk nggo mangan kowe karo aku ya. Ngono. Aku tak mancing ya. Ya, kok. Jamene tekok lapangan arep ngopo lapangan barang. Lapangan Nang kucing. opo le Yu, pancingmu iku? Apa nih? Pancingnya padha kok ndi? Pancing padha kok ndi? Pancing. Endi ya? Podol pedhetene dhuwit kok dol. Iya, kok dol. Nang apa? Dilawan. Kalau kidul mah, gandok kidul mah. Oh, iya. Goleki ya ora iso bengak lambene banter pol. Rumangsane aku iki dikira budek piye kok bengak. Omongan kok ora alus blas karo Mbak Yune. Ku kadene katok omongan banter. Angkat ya. Mancing.
manuk sing keri ki ngomong apa Cah? Alah iya. Udutku keri Cah. Hah. Ki mancing ora nggodut ora asik le Cah. Ora apa-apa lah. Engko iwak, engko mangan. Kaline ki rada bening ae. Iki biasane ning pertelon iki biasane nang tempuran iki biasane akeh biasane. Nah. Kalau ngenteni iwak jane lutut jane asik. Sendel. Yen. Mate di wong. Tak gremeng iwak. Malah sandial. Sendali sapa iki meng. Apa-apa, kudu sabar. Ya wong mancing iki latih kesabaran. Yes. Iki karo senden ning wit. Cocok. Haha. Cah Pak Edo poso ta iki ngene ya. Pancing kudu sendel neh, pancing kudu sendel neh. Iya. Nah, iki mesti iwak wedi iki mesti. Iwak wedi mesti iki. Ledala. Iki apa kok aku mencurigakan iki? Iki apa le cah iki? Matene wong. Iki rak yo tutupe kae to iki. Eling bentukane lali jenenge aku. Matene wong. Iki sing bakso nang kali lah. Yo. Piye? Oh yo. Iki rak yo nge bayi kae iki. Abang-abang iki. Iki jenenge opo malah abang-abang. Iki dino opo le Cacah. Dino kok ora blas. Dik mengsendal malah itu sopak. Ora apa-apa. Menawa iki kok itu asli gedhe. Apa aku ora nyebut banang kene apa piye ya? Wis, Mbah. Putune mbut gawe ya, Mbah. Putune mbut gawe to rezeki ya, Mbah. Nah. Monggo entuk iwak. Sentul iki. Waduh! Aduh. Waduh, lambe kok mbok pakakno ngonoan. Iki kurang asem kowe iku. Lah kok kurang asem? Ganggu wong mancing. Sampean iki sing bento. Nek mancing iki umume biasane iki nganggo cacing. Lah iki roti kok tak kira lah kula mpun teng kali wis pirang-pirang dina gak mangan. Ana roti tak pangan jebule ana pancinge. Aduh, wis pirang dina ning kali. Sampun dangu kula Dik nyegur kali mriku kula kelangane nggok kalih dulur-dulur kula. Lah jenengmu sapa? Kula pun plecing Sendor. Sendor. Nggih, Sendor. dalem Kowe omahmu ndi, Ndor? kula mboten gadah omah, pun lali sirah kula kebentuk watu. Kowe lali omahmu, Lali omah kula. keluargamu kowe duwe gak keluarga? Mboten gadah sanak kadang pun ilang kabeh. Anak bojo? Mboten duwe kula tesih Joko. Waduh, piye iki? Aku nak pengen kowe bali nganti, Ndor. Kula tak nderek jenengan urip
Gangsal napa mboten? Melok urip. Nggih. Duh. Yo ora apa-apa. Lah mungkin bojone jenengan mboten muring-muring. Aku yo urung duwe bojo kok, Ndor. Kaya kowe. Tesih Joko. Heeh. Ning ngene yo, Ndor. Pripun? Kowe mau kandha jare urung duwe bojo ya, Ndor. Nggih. Iki tembung saumpama, Ndor. Kowe tak openi aku. Ning enek syarate. Syarate napa? Nek kowe tak rapi nang karo Mbak Ayu kudu gelem ta ora, Ndor? Mbak Yune jenengan Iso. rondo napa Prawan are. tesih prawan? Ije prawan lho, fotone lho tak dhewe fotone aku nggo gambare, Ndor. Le. Iso kaya rokok sukun. Iki lak kesenge rokok. Oh, Iki lho jerone. Le, iki lho le, ya. Nggih pun ngeten kula tak melok jenengan sisan gawe dadi kangane jenengan ngepek bojo. Lah Mbak Yune jenengan. nek gelem tenan. Nggih, Prun. Salaman sik. Nggih. Deal. Ning ngene, Ndor. Pripun? Iki Mbak Yuku yo urung ngerti nek tak pekno bojo ya lah. Ngoten. Kowe engko aja mlebu omah sik. Lah terus Aku tak mlebu omah dhisik, Mbak Yuku engko tak tembunge. Engko nek Mbak Yuku gelem, kowe tak awe ya, Ndar. oh ngoten. Ayo balik, Ndar. Nggih, monggo, ayo. Yo. Ndi wae? Aku kae entuk iwak yo. Heh? Kae entuk iwak. Ya ora entuk wong kowe mbok goleki luwak kok iso entuk iwak. Lah yo angel lho yu. Ning senajan aku ora entuk iwak. Ning iki aku entuk kabar. Aku entuk kabar. Kabar. Aku nggawa kabar. Kabar opo? Apik. Kowe ra aja prawan. Kowe aja prawan ah. Kowe nak tak entukno bojo gelem. Bojo gelem. Kowe iki lho. Gelem. Hah? Aneh-aneh ae to Didi. Lah kowe gelem ta ora? Bayumu lho wis tuweke ngene kok mbok entukno bojo ki apa ya gelem? Tuwek-tuwek ra apa-apa. Wong kowe yo aja menungso aja urip patik. Ijeh Joko. Sapa? Yo. Ya nek wonge gelem aku ya gelem. Ning ngene ya. Iki kowe tak dandani ya. Terus tak kerubuti ngen ketok penasaran ya. Wong ngen penasaran. Ya engko wonge tak undange kowe tak tutupi ya. Hah? Tak dandani ya. Enak aja ya. Ini. Aku ora ketok wong, Di. Gak. Malah anu. Hah? Kita remang-remang merangsang. Nah, ya. Wes. Yes. Dor. Yes. Mbak Yune jenengan pundi? Tata ya, Dar. Oh, Ngene, mergo Mbak Yu wis tak tata, wis tak tembung dari gelem karo kowe. nggih purun ah. Nah, iki ngono do rembukang dhewe ya. Nggih. Aku tak ning mburi ya. Nah. Lho, cah prawan ambune PPO. Masuk angin piye, Dik? Oh, alah. Bener nek wong prawan nek sikile dirapetno. Mbok rapetno kok malah nyekenteng.
Oh iya iya. Kowe bener-bener seneng karo aku, Dik. Iya, Kang Mas. Lah suarane ya Allah Gusti. Rasakno kowe aku entuk bojo. Iki rak ngene ya, Dik, najan awake dhewe urung tau kepethuk. Wong aku mang wis kadung janji karo adikmu perkarane mancing kok nyantol ning gone cangkemku. Kanggo bales budi mergo aku ora duwe sanak, ora duwe dulur. Aku wong ora duwe omah. Terus aku ape nunut urip. Ning ana syarate jare kon ngrabi kowe gelem apa ora? Aku gelem, Kang Mas. Aku gelem. Umpama kowe gelem, sok aku tak golek kayu wong omahe ning pinggir alas ya, Dik. Kowe nek kepengin apa-apa omong karo aku ya. Kowe njaluk lamaran apa? Aja kaya njaluk kaya Siska gak. Siska lamarane ana kulkas, ana dipet, ana lemari. Sesuk tak gawekno kok kerdus aku wae ya, Dik. Aja kuwatir gak. Wis seneng tenan. Ngene lho, jarene kan tandane cinta. Wong nek seneng iki tandane kudune ora ketang piye kaya film-film Korea. Terus diambung. Lah kowe kok mbok tutupi kowe isin. Wis gak usah isin. Wong calon bojo besok yo ketemu, saiki yo ketemu mergo wis dulurmu lanang. Wis sah, wis seneng karo aku yo seneng karo kowe. Ya, Dik, aku njaluk ambung ah. Kita bukae ya. Di bojo perawan ora ketang piye lah masana. Ambung. Maksudku iki kowe ame tak ambungno truk, Dik. Bojo kok diambungno truk. Hei, tro, rene jae. Wah, kene. Wis untung kiper kono. Kikuk-kikuke, tak omongi. Apa lah, Dor? Rasa emosi, Dor. Sabar, Dor. Ora iso. Sabar. Kowe mangandakno nek Mbak Yumi jeh prawan. Iki wis tuwek. Aku mau kondo piye? Iki lho fotone. Iya. Lah yo. Lah fotone ayu. Oh, Lah gambare wah iki padha karo kena netizen iki. foto ndi, Mang? Foto iki mung gambare Mbak Yuku, Dor. Lah kok beda? Ning 30 tahun kepungkur. Oh, alah aku mbok apusi. Gak diap. Perawan zaman Jepang. Lho, perawan zaman Jepang mbok kekno karo londo zaman saiki. Ya sepurane ya, Dor. Lah terus ora iso aku moh. Ayo bobok. Apa Dor iki lho, Dor. Bobong kok aku ya sing mati. Kok iso? Lah terus emik susu kedaluwarsa. Tuwek kuwi. Tuwek kok kelenger aku. Ngono, Dor. Ati ampamu dari enak to, Dor. Moh, ora iso. Aku ora butuh. Aku tak mulai aku moh. Dor! Dor! Jeneng tak Dor! Kowe isih nututi karo aku ae, Dede. Wis aku moh dadi bojone Mbak Yum ya. Melayu ganteng menton, Dor. Kowe iki ngopo dadak mlayu iki ngopo? Wah, wetengku krowel-krowel. Suduken bocah pelayon aku. Wis ngecak payon ya. Ngene lho, Dek. Piye? Sok nek iku kandha apa eneke, aku malah gelem lah nek kene iki aku mbok apusi Ya, kok. ngene ya, Dor. Eh. Segede pangapuramu, nek aku kuanggep ngapusi kowe, Iya, iya. ning mergo aku kira yo melas karo Mbak Yuku Terus? nganti tuwa. Kuwi prawan mergo ora payu rabi. Oh, ngono
Ya wis ngene. Piye, Ndor? Sarene kowe kandha apa eneke Mbak Yumu mbok kon ngrabi aku saku. Heeh. Duh, bener manuk. Dudu manuk, Ndor. Kayak anu kae. Pitik kae. Iko kaya manuk iku lho. Neng wit iku jek penek. Ento? Iya penek. Wes, kecekel, Ndor. Ana apane? Ono iki pitik. Pitik apa manuk? Manuk. Pitik. Bocah iku siwer mripat. Rene jan. Tak jepuke. Pitik kaya manuk. Pitik kaya manuk. Heeh. Apa manuk kaya pitik ya iki maneke ya? Gere. Tak taleni. Ya. Tak taleni wis. Tak taleni, Ndor. Pitik apa iku? Mbok, pitik apa iku? Pitik kok nganeh-aneh. Pitik kok wulune pirang-pirang werna. Pitik ngawu. Suarane yo apik yo kayak iya. Iku desa di sebelah kono iku. Karang luas. Endi? Karang luas. Karang luas. Biasane nggo adu jago biasane kae. Berarti pitik iku pitik wong karang luas. Ngene, ngisan gawe. Ki- Jago kae tak jenakno jago mercu. Ini ya Sendar. Jago kae kok jenenge jago mercu. Jago mercu. Desa Karang Luas kanggo adu jago. Nah, besok kae ana lakon Kamandaka adu jago. Iya.